Wan sembah nuring ulun kapurpur sang murbeng ngerat ning sahanan ingkang merengkanang sing tasih mawe buka kang sawegung sagung mring delahan yuang kanang mamujengo Wilayah ngawi kena mastu purnomo sidem hawi kena mastu silat meriwang jagat karono silang tondo kawisisaning disono songo sinawung lang mulo pesta master tantun lambaing budo jinandur tutur katelo tulat melap deng baladyo winursita ngupama praniskara karono giyutum jaman purwa Dinarti tameng lalu tomeng ketaka pasaraning gupito tanmun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwa Surakaning kondoli narik rututing dosa dungeng kunong musuh rasa yen dinarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renakop caing carita lo becewut gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darmyang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira triyangi tribawana purwa tekeng dosina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawapating kerembyah dadya padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang brontaya dadya branaan tanpa wicalan padhang trawangan nari sangbang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitanduk mengup-ungup mungging hangraning kukur abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi saya dangu semono Sang Hyang Arka katon sumebelak kanan kiri ngabange semujenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanentu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung-gunung lan gendanu kasliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tan watawis dangu selaing kawula dasih dene rasa ngupaya boga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedete sinambi sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samana pirembagan samara wangi
Sang Hyang Argasaya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunari jagat kang samrebut biyada, rebut tejo, rebut kekuwung, parandene datan ana ing madani, kekuwunging praja ing Astina. Ya ing Gajahhoya, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Narmongi para gasatus tenan kali sewu tanjang ketiga. Kula negara Ngastina dumati sanggeng pulo-pulo bebanjaran sing asapantaya Benawi tinampi ombak samudra anglangut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting Cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik samene kreping jurang corong kinepung guwa serung. Kinarya susuing pekilawet yang sarang burung. Wonten iki pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir. Tanentu hangrembuyung royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe ning lopo pratandha bumi subur. Pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar temangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangrangsang langit linggak-linggok lampahing toya ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtane line pinara para lainipun tinampi wadhuk bendung-bendung. Kinarya halene sawah nyang pategalaning Narakisma. Wekal panglaing tetaning bebasantan ana bumi sancengkang kang sela. Sadaya tinanduran tantu kang ora kapitan yo badharise agelaring pasabinan. Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi. Tategane nunggu pulau wijeng ngang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukuran kang maweh kesarasaning diri. Hingon ngono Jagaya pitiwen sang-sang rembaka lamun jang agelaring pangonan. Lamun manci serap Surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datanana carane kandhang nganggo kinancing palang. Labetepi saking tindak Durjana Duti. Samya sayeg seka kaptya karo luhuring nusa bangsa tuwa negaring Astina. Bonaga ngimbanging gunung kanggo ngreksa mrih Alestari tumurun trah tumerah. Sadaya dadi negara ganing lingkungan. Langkung-langkung lamuta tinariti. Jalma sampun-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada. Anane mung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jati ning jijiban. Ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hambabar karya. Kenging brasake negari Ngastina lagu semana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir pamukirlo jinawi gemah ripah karto tata turaharja. Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wae ngasta wisaraning adil praja Ngastina menang ngucapno dosa namaning Sang Nata. Dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Duryudana, ya Prabu Suyudana, ya Prabu Jaka Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Sang Dastratmaja, ya Sang Tripamangsa, ya Kurawendra, ya Sang Nata Prabu Kurupati, ya Sang Nata Prabu Gandharya. Modana Indra gunung ngagunutan ngendhak raning jalma luhur dataran kulung-kuli. Andhapan kasoring sesami. Yen to ginuwing Raja Lungguh Prabon sadaya mangke teka pedhete pinunggal kang kawicarita. Risajeng sanata parang setunggal madaning dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubatara. Yayasan Hyang Bathara Kuwera diwaning kesugihaning Ejawantah. Binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari. Ing jawi pepandher sangganing para nayaka ingkang samya gantung pasisiran begambar mlabar. Yaya samudra datanpa tepi. Wiwadatan kantun sangganing para anungan tungguling praja ing Astina. Ingkang sampun kepareng ngrepepeh pindha sata metarangan. Suku janggut tekan dodo mabukuh susinastawa. Menika ta warnane Sang Nindya mantri muka palsaning praja. Adedaleming paosa jenar Rekena Patih Harya Sengguni, ya Harya Suman, ya Trigandalpati.
Warangkanata negaring Astina mengkeraken pujangga Praja Astina pandhita ing Sukalima peparab dah nyuwang Drona ya Sanggumbayana pandhita buntas kawruh sithik paling sabarang pangandikane dadi mula tatalmu kalamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa mengkeraken pamungkasing paseban kadang nutus satra ing tirta tinaraden Harya Kartamarma wingking andher mlabareng ing samya gantung seba dadak sakleng mangke kawesti ngarawipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa riwanya minggah Datulaya Gagapyuk rangkulan kelawan Kang Raying Astina sigra lenggah jajar lawan Buminata ing Astina Prabu Duryudana parandiring mangke tasih katingal tidhem madyaning pendhapi ageng negaring Astina nadyan gegodhongan tangung obah samirana datal mampah kabar somong swaraning pradonga menyang rangin liwat pangliing waranggana akarya asri madyaning pasewakan negaring Astina data sakuling mangke kawis tingal kapireng swaraning bendi munya mangungkung Kajena bilih Sanata kepareng amedhar pangandikan sigra merwani pangandikan Nata ing Astina Prabu Duryudana dadi kumangulu jeneng pangandika Sanata ing Astina ingkang dereng kababaring lisan ning pasewakan Busana Sutra Busana Sutra maneka warna
setinon ning pasewakan busana maneka warna Puspeteng Udyono Miang Panjrah Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanyo kang sumerat Kenaring tejo laliwaran lir lat sisiring tatit Wimbo kekondamre ingin katiuping maruta mando sabaran mangambar ongas
langsung mono mangadene luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara paman Harya Sengguni ayo ndadekake guguk pengenira si paman manira wiji wenten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar kawula nun anak Prabu sakalangkung gurawalan panambipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina keparing keng bapa cemadung dawuh nggih kawula nun inggih Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tuturake negaring Astina. Mula diagi matur marang panjenengan ingsun Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka ndangu bab tuturake ting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakara luguring nusa bangsa tuwi negaring Astina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladene ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing Astina ing bapa ing kematian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun dadosaken marwata suta sing manah boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggene pawan ngadhep persaring manira Paman Plasa Jenar kawula nun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdipun Harya Sumanggil Bapa Menembandurna Sarawa Paduka Bapa Menembandurna katuran karaharjan rawuh wonten perut ing Astina Bapa Menembandurna ing Sukalima Astaka swala sila bertobo swalu gimbal sumarante hawela kula nuwun inggih nggih tansah pinanjenengan ing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula durga mendhak kala sirna namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk kersa Paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tambyakarya bombong raos sing manah boten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Bapa Menembandurna kula nan sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing bapa ing Sukalima nggih apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakno ngrisi ngadheng-adheng ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarma lho diweji semban kula pengayuman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Astina sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang ngrayi pun Kartomarma dene lan sak samunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Kartomarma ingsun tampa ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nun kula punika jimat paribeh lan tatanan sanggan kang padha anggantung sebo jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula sembahan kula ing Astina Kanjeng Koko Prabu Duryudana Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura ingkang rayi Astina ngaturaken pasegan para krami kunjuk sandhap pawada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku Yayi kula tambiasa mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka apa ing Mandura saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjung ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina Yayi Prabu Duryudana kula cancang bocahing weni dumaweng wijang rumekerting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan boten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah Koko Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura wonten ing Datulaya negaring Astina dinten sak mangke menika Yayi
saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngriki lenggan sak mangke. Upami ing sak mangke kula diambabarake wigatining pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng wang lubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastina Duryudana. Anggenipun ingkang rayi wantun sumalana hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Mestinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kala wau sanyatanipun ingkang Raka ing Mandura sinambiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Bila sampun ngantos katimbalan ing wancirina nadyan katimbalan ing wanciratri ingkang Raka boten badhe suwala. Tebih saking negari Mandura boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka kejawi namung enggala kula nampi sabda tama paduka Yayi Prabu. Gandeng sak mangke ingkang Raka sampun kepareng sowan. Yayi tumunten kababarna. Wonten wigatos menapa dene paduka kawontenaken pasewakan ingkang beneh kalaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negaring Ngastina. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing para kadang sentana miwah nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura, Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Handra ingkang muswita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya timbalan Yayi. Estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jalaran anggen kula nglempahaken sangganing para sepuh menika boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Tuwin boten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Duryudana. Namung anggen kula nglempahaken sangganing persepuh menika kala wau. Kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ingkang wonten sambung rapetipun kalawan Yayi Ratu Banowati jagat wasesaning Bathara. Yayi, mestinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasewakan ingkang satemas sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dadri negari Ngastina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga, perkawis bebrayanipun paduka Yayi Prabu dhateng kadang kula Yayi Ratu Banowati. Upami mbetahaken ingkang Raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi.
Nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah. Awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa teng kelampah ing magepokan kaliyan Yayi Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sanggening para sepuh saged angentreng-entrengaken penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Ora bu kasinggihan mekaten. Apan menika ing dados pangajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana. Yayi Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sakmangke menika. Semunipun Yayi Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng rayi menika boten lair tumusing batos. Anggenipun ngladosi dhateng rayi pun Duryudana menika boten kandhas dumugi ing batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun jernyatanipun kula menika Nalindra. Jernyatanipun Yayi Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi pun Duryudana. Boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Anggenipun kula ngajab karonse. Boten atinipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair. Kasaranipun anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan. Sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu. Paduka Wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yayi Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Yayi Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yayi Ratu. Ewa dene piwalesipun kados mekaten. Prabu menawi ngantos kedangun lelampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yayi Ratu Banowati agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yayi Ratu Banowati bebasan pepes bayu kang tapis kula mboten gadhahi kegiatan menapa-menapa adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan wastra lungset mungging sambiran Prabu jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Kula nuwun pangapunten Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wadana. Menawi ngantos kula wonten pandangun utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng Paduka Yayi Prabu. Paduka Kanjeng Prabu bari paring dawuh menapa? Kawontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yayi Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendu tuwin panyacat wonten pangandikanipun Paduka Yayi Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan anggenipun lati dhateng Paduka Yayi Prabu menika mboten kandhas dumugi ing batos namung dumugi ing lair. Krana menapa Yayi? Tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaya isa menyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala isa lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan gadhahi raos gedhing keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi Paduka Yayi Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Yayi Ratu Banowati. Prabu wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula
katanding kalian pun Yai Ratu Banowati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana, kula sagah nglampahi waton kula aja nganti pisah karo Banowati. Menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun ke Yai Ratu Banowati. Oh Prabu Wilatala. Lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Wurtinipun kados pundi? Kula mboten badhe angunceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babagan ulah kridaning priya lan wanita. Go Prabu. Kula trinyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten Paman Senguni. Leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika congkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lare griya nggih. Lah menika nggih namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu. Kakang Durna piye mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dipate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu. Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewas semanten menawi kula dipun suwuni pemanggih. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bali Wisma menika saged goyah utawi Bali Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah. Jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kawibawa Nyakrawati wonten negari Ngastina. Menika ugi mboten badhe kula aturaken. Ing angka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sebab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalendra Gong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lahir dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih Kakang Durna leres Kakang Durna. Nah ingkang angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi penggendanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bali Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lahir batos tegesipun ingkang priya mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiang mangun bebrayan Dipate. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sing lanang ora patiya sentosa, semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun, ateges sing lanang kelemon. Utawa
kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Dalan nuwun sewu, tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun. Sing wedok ya pinter ngadi busana ngadi salira, sing semono uga sing lanang ya kudu pinter ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan, boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah mergo glombrot awake tur ora tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegodha. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semanten ugi swalekipun kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Depate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngoten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mekaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi ngestinta menika ngathah ingkang bagus-bagus tur dasare sentosa. Lho, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang. Nggih. Mila kedah ngatos-atos lho, nggih, kedah ngatos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira. Paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun menika wigatos. Nggih. Matur sembah nuwun Bawa Durna. Namung sak mangke kula piyambak boten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula menika peparing boten kirang-kirang kelanipun Yai Ratu Banawati. Yai, sameneika ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banawati. Yai Ratu Banawati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banawati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah nglenggono jer tumrap kula tresna menika uriping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun tolak, menika namung saged dipun namung dipun tampi. Nggih. Tegesipun kados pundi? Upamiya Yai Ratu Banawati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah nglenggono. Upamiya Yai Ratu Banawati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah nglenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banawati wangsul kados wingi uni Yai. Nanging upamiya sakmangke wonten aturipun Yai Ratu Banawati menawi Yai Ratu Banawati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, panjenengan kedah nglenggono. Jalaran sampun aturaken ngajeng tresna menika boten gawean menungso, ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras
ing hong bingung kenganglangan penggaling sang nata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalawan ingkang garwa nenggah Dyah Ayu Banowati parandene kata-kata pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagiat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta tugu papan kang manggon Sinokarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jarwet gantun waljura ngecokna durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru pelajaripun abdi taman negari ing ngestina abdi taman kadilengleng lumajar kapiandeng dados kaget nata ing astra Prabu Duryudana tobat kula ingkang sowan sinuwun iki kok geseh karo suarane mau. Suarane iki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Mbak, nyuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo? Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nang ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken katiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan Diagung Pangacami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman Kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados boten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le momong. Apa sing disingetke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mbangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu, Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Lole mban. Mban apa jan kowe iki iso matur kowe uga iso genahake sapa wong lanang sing wani mlebu nang taman Kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngesaken Jawa kula nyuwun pangapunten. Rasa kagian cangkem. Inggih. Ngesaken Jawa. Ora Bu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan.
Prihatin Mas Bagong mijil duda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rena sak sekarnya Banowati kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungguh-sungguh, tak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku Banowati, ora nyono yen kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun emban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndelekke wong lanang ning peturun ing apa? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedhing menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung njlimet jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singgat petatun.
Dewate pripun? Mula aman niku bojo kula. Nggih. Ditinggal nenti ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Boten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Pawon wonten dawuh nggih, Kurawa diketapke upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile. Kula dhewe sing arep matrapi pidana. Kula non ngestaken dawuh. Mboten. Wonten dawuh. Kula tindak dhateng taman Kadilengleng. Inggih kemarengipun. Yen pancen sing bedang Banowati niku wonge digdaya. Yen okol men digarap Kurawa, yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku. Oh inggih. Ngestaken dawuh, Ger. Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi ya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho, Ger. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun, Ger. Oh